Curanmor, pencurian sepeda motor. Salah. Pak, curahan perasaan dan humor. Ya, ketemu maning yang karo Rika, mah. Jangan kira-kira yang blengar apa ora ya, patut-patut teh lho. Seh, bodo-bodo blengar-blengar wong ana dewek bojo patut-patut ya ketemu maning. Mbak Rika nyambut gawe sedina yang kerja telung dina ya tetep ketemu maning wong ana bojo sih ya. Jadi ngono dirasakna blengar-blengar kadarnya ngapanane iki. Terima nyong lah. Lah kok nganti bae kowe, lho wong kerja kok ya telung dina ora balik, jan kowe ngapur berarti kowe yakin ora anu bat karo bojone kok ora kangen apa kok priwe jaman-jamane. Ah, ketemu yang apa? Bal-balan. Wah, bal-balan ke. Nyong ke tes bal-balan, Kang. Kowe tes bal-balan. Tes bal-balan. Lah bal-balan karo sapa ngapur berarti Rika, Dok? Eh, jas karpet dewek Rika li ngomong aja, menuduh sing ora-ora. Lah mbok Rika ngomong dewek mikir bal-balan, Mbok. Lah nyong bal-balannya bal-balan temenan, Kang. Wanita sekarang itu penuh dengan olahraga, Dok. Ora kok isine dapur, sumur, kasur, mudur, ora, Kang. Sikine udah aktivitas lain, bal-balan, balik kerja. Heh, mbok gaul pisan. Dadi iki kan bal-balan nggih. Bal-balan. Lah ujar-ujar ku ya ora patut lah sing jenenge wadon bal-balan. Memang ana hubungane apa bal-balan karo wong wadon apa? Ya ana. Lah hubungan sing kepriwe bal-balan karo wong wadon? Ana apa hubungane? Ya sing kepriwe. Keh, Kang. Sing jenenge wong wadon ya, ibaratnya ibarat bola, Kang. Wanita adalah bola. Wong wadon kuwi bal. Wong wadon kuwi bal. Bal. Bal kepriwe? Padane ge, wong wadon sing ABG, wanita sing usiane remaja-remaja, kuwi diibaratna bal sepak bola. Bal sepak bola priwe maksude gue? Bal sepak bola gue kan dubur-dubur wong pirang-pirang ya, nek ora salah 26. Campur wasit lah, siji 23 dadine gue. Oh, nggar wanita ABG kuwi seperti bola sepak bola gue mau ya dubur-dubur wong 26 ya. 23 karo wasite. Oh, dan nek wong wadon sing usia 20 tahunan lah, sing udah ABG wis mandang tua sendit. Wah, nek wong wadon usia 20 tahun, kuwi diibaratna bal poli, Kang. Bal poli. Bal poli. Lah sing ngobrol-ngobrol karo wong 12. Masing-masing tim bola poli kan isine 6 ping-ping 12 karo 12 tok sejen karo ABG, nggar ABG karo 23 karo wasite. Agar wong wadon sing usiane 20 tahun kuwi ya seperti bola poli, sing rebutnya wong 12 tok. Lah sing nggar wong wadon usia 30 tahun mah, 30 tahunan lah sing kira-kira dua anak ngara loro kae kuwi lho. Ya, nek wong wadon usiane 30 tahun kuwi ibaratnya bola basket. Bola basket. Bola basket sing rebutnya karo lanangan 10 tok. Lu iya mbok, orang 10 kan ada bola basket mbok. Oh iya jadi bener ya. Ya bener banget. Lari wong lah, dan usianya 40-an mandeng dia putu lah, ngarah si jila. Haha, nek wong wis dia putu, wong wadon umurnya 40-an. Ibaratnya kur bola pingpong, Kang. Bola pingpong? Bola pingpong tenis meja. Lalu sing rebutan paling-paling ya kur wong lanang loro, aka-aka ya papat, anggar partai ganda tamburan kaya mbok. Iya iya iya, lah sikinek anu, mah, wong wadon kira-kira umur 50 tahun lah, mandang tua maning. Sing kira-kira putunya sepada dua anak. Ya anak-anak wong wadon, wis dadi buyut umur 50 tahunan mari dhuwur iki ya. Gede baratna bola golep, Kang. Bola golep. Bola golep. Lah wis paling-paling sing nekani wong lanang siji, temandang wis diparani, dipareke, ditutuk, dibuang. Tung ora ta ngar wong wadon umure 50 taun mari ndhuwur. Ah, kiye kiye mbok. Lah iki anggarane mah wong wadon umure 50 taun mari ndhuwur mah. Kira-kira ya wis mandan enggal lah, wis perok karo lemah lah. Wah, anggar kira-kira wong wadon wis umure 50 taun ya bale balapa ya. Wah, palang nak kuburan dah wis kena gelas angel.